apa sing pinter dhewe iki? Oh, nggih iki saiki bala dhewe kemajuan nggawa penggerong ya, Mas. Alhamdulillah. Tak pirang-pirang kok lagi iki nggawa penggerong. Iki semakin lama semakin menjadi. Menjadi-jadi ya, Mas. Menjadi-jadi. Grupe wis pewaten iki mau ya ana sing nembang dhewe. Matur sembah suwun ya lek ya. Eh, pangenteng-enteng sanggane MC-ne. Iki nah tukang senggak ya ana dhewe. Lah iki ayo ngadeg jajal. Jane ora iki kok bengi metu lakone Panji Asmara Bangun, Mas. Oh, iki dadi pemeran utamane to. Wah, Dimas kok Dimas. Kakang Mas Panji Asmara Bangun iki. Asmara Bangunan. Pancen yo kuli. Iya, iya. Mbak Sinta. Sawetawis menika ingkang rawuh saking Boketo nggih, Bu nggih. Duh, oh gendongan. Beh. Salah wedi. Ya lae. Mbok diawasi. Lah iya. Maksudnya saking dimatke wajahe karena saya tahu wajahmu wajah ya lillah di fatur samawati wal arda anifam tenan aku gak pangling karo piyai-piyai gendongan. Iya iya Mas. Lah iya wajahmu wajah iya ya Mas. Raimu ra elok. Nangke Mbak Dinda tak derekke manten ya wis pokoknya yeah. Suko pari suko mboten dados menapa mbok menawi kanca-kanca manten badhe nyekar nggih Mas ya jelang dos dangdut bisa pop bisa wis sembarang dengan bisa andalane pop sing saiki lagi marak pop pok bro carry iya tiwas kaget aku lanjut keledang keledang yo yo suwun iki mesti ape kempul mengenteni aku.